Landhep ping nguli silet ping 17. Nek dibelok yo lemar-lemar. Tapi nek muni-muni iki kok kaya dik. Wong lanang iki kok gagao kaya Sena. Dremose nyeketet nguli sadam. Sen. Sing mesti niku ringkih ya. Disentak wong wedok sepisan narakan clop ta awak. Kowe kok narakan dhewe yo, kowe ora tekan omah kita njajal bojomu sentakan sepisan ngono kowe. Ditekne engko wujute yo turu amor kowe iki aman pangko matane ra ketat. Ketat ketika. Mergo wong lanang ki anggere seneng disentak sing wedok ki atine tatu. Wong lanang ki nek atine tatu mangan ora doyan ngombe ora. Lalu sing di serbu mung kudu ngendi kok tak paru-paru kena. Mula sing mesti wong wedok kabeh gonta ganti bojoke gampang anggere bojomu teko sentak. Teko sentak. Slot kira di penyakit watuk niki. Wong lanang ya anggere di watuk niki sapa tiga kok wis ra nampa ya. Lagi. Bujumu dodowo umur hati-hati aja mbok sentak nanti ini kita toto ora usah ndak-ndak seriang ora usah panas dan ora usah dengki karo sapa wong kuwi nek rupun golek pangan ki yo gampang contohnya tiyang Mekau nek rupun mula kok bar calonan lho gatur mbok tambahan mbok jati mbok ranten. Bar ora rukun gaya. Wong ki nek rukun golek omangan ki yo gampang. Mergo malaikat rahmat sing ngandung rezeki medun. Sing ngandung rezeki ning tentrem contone tiyang Mekah. Ibu menate semar Mekah. Gambang wong. Ini yang kepengen lo mau kaji mumpun datar kalau saya datar lagi kalau nunggu tahun 40 gue kok ulu ngeselak dulu kok gue ini besok orang Mekah Medina ya lu kono kura ono wong larat omah gue paling elek saiki tingkat kurang buah omahmu tingkat pira Allah kecil, jatuh ini meringis di rumah bapak. Lomai wa Mekah Madinah Pak Haji Said saat itu paling elek tingkat 20 paling elek nih? Paling elek wong kula nek wingi Februari kula nggih mriko kalih bojo kula poso wingi let swidak siji dina kula nggih mriko malih kalih anak kula saat ini kula jadwal sampe setahun dua kali kowe kepengin yo dah upama takjak ora usah bayar ning tak dokok njero tas kula Allahumma tak ana di aswati balang kowe mlaget ana apa meneh sing agek entis nyimbah sapa kuwi Mbah Suja ana ora ana parah mobil parek baby ben BMW Lexus Land Cruiser Ferrari Hammer Jaguar Lamborghini mobil siji ora entuk 10 miliar padahal wong kono kene muni nyambut gawe sepele anggapmu kaya ngeringin, kaya kelaman jadi caron bantul wong kono kita nyambut gawe khusus wong lanang lho wong itu kaya kue-kue gawe ini wong kono hanya 2M macak karo manati orang kaya kini wong itu kaya ini budu ilungko aku mikir aja laku-laku dengan kelaman gini wong itu lima lu ngangkat ilungko pak ora ono sing alus ngene.
Amin. Dekini wong Mekah Madinah kok sugi-sugi, mergo wong Mekah Madinah niku atine rukun-rukun. Wong Mekah Madinah piye yo anggere kupinge krungu adzan, atine koyo didodogi. Kula wingi manggon wonten hotel Al-Andalus ngajeng Masjid Madinah persis. Terus ke Mekah kula wonten ngene iso jam gedhe niku. Rumiyin kula sing riyin manggon wonten sisae Raja Fat wonten Jiangsu. Niku anggere mune wong Mekah rumah dan rumah omah kita yu. Mbok toko ae wonan jerune iki dunyane miliaran. Wong sing arep tuku ijo pirang-pirang rumah dan awang itu bergedek saja tangan dan ini pun terlihat ketang kuda apa ini saya itu cilir gede tua nombut layu nang masjid padahal ini pun orang usah melayu ya rakeri ini anak yang ini kok di ada ini pun Mekah ya halus-halus pun orang usah melayu ya rakeri ada ini ya halus pun nanti miring ada ini pun Mekah halus.